Cek lo, testing testing, sekali di tetes langsung bunting. Jelu, ngono kan MC ngono ya. Iya, ceklu.
tambah sini Mas, tambah sini Iya Mas, berat iki Mas. Ngaturaken wilujeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih nggih Kang Mas, nggih jawab salam semangat. Muga-muga sampeyan rezekine berkah barokah Mas. Amin. Sing jawab salam tak dongakno rezekine akeh, sing ora jawab salam muga-muga ndang jawab salam nek ana wong ngulik salam ya sayang ya. Saking pembagian melih nggih kali kula sak kanca Bapak Ibu sedaya tamu undangan. Ingkang seneng nggih dalu menika sembah nyuwun. Mas ya kaya nganu ya Dik, uluran jagung ra kebanyan ya Dik. Rombong-rombong. Rada arang-arang tidak jadi masalah. Konco-konco fan-fan ya hadir ya banyak sekali. Banyak sekali. Ikut tamani saya. Tamani nduk. Iki. Ngarep. Pokoknya dalam rangka acara syukuran senang-senang walimatul urus iki. Nggih. Mas Arul, Mbak siapa mau? Mbak Jingga. Mas Arul, Mbak Jingga. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat dikasih momongan. Dek mau Apa sayang? Kak Sita. Apa? Soalnya aku disuwun wedak jare tinggal Mbak mantene. Gitu ya. Ya. Oh iya, semoga lekas mendapatkan sang permata hatinya ya sayang ya. Pokoknya adem ayem hanya maut yang memisahkan. Rezekine Pak, siapa teh Pak Minto. Pak Minto muga-muga luweh berkah barokah ngono ya. Katuran sedaya tembang wonten wewayangan minangkani pamunya saking dulur-dulur saking Seren Leses nggih sak rombongane mau menawar sak rombongan dhewe ya berarti monggo wonten wewayangan. Ya. Kene sik Mas, halusan sik Mas. Ya, ayo. Monggo. Ya. Wewayangan kang reredu ra ilang saka pikiranku. Wis tak lali nyatane ora bisa sakelingane semu tanuan ana ing pandulu endah pasurianmu sliramu jantung hatiku. Bagaimana streaming shooting WM Lighting lebih kantang channel. Selamat malam semuanya besti-bestiku. Yo! Pikiranku
saking dulur-dulurku wonten wayang sampun ngataken nggih, Mbak In. Nggih. Wayahe. Wayahe menghibur ya mau saking Pak Man. Sidorondo, Pak Man sing ndek mau teng ngajeng. Pak Man, oh alah, sidane digenti Sidorondo. Nggih. Mbak menawi saking tuan rumah badhe ngrusake tembang, nganti Tumbang. Gara-gara sego daging iki lho, Cin. Walah iya. Mari kenyang mulane wetengku iki buncit to entek rong piring ya, Rom. Lah kowe gak gelem kaya aku nganggo konsislim shoot ya, Cik. Wah, aku wenehi linknya. Engko tak kirimi ben tetap ramping kaya terlihat kowe. langsing sayang. Apa Mas nganten Mbak nganten bila ingin bersungguh vokal Oh, duet boleh. bareng? Apa ingin minta lagu monggo? Iya boleh ditunggu ya Mbak Mas. Ditunggu ya. Mbak nganten ini di depan ini ya, Nduk. Yang di depan ini Mas ngantennya di belakang kamu kok sana. di pojokan sih Mbak Jingga? Sinilah ikut naik aku aja ikut bergoyang, Ikut bergoyang sayang. Mbak. Dan goyangannya Mbak Jingga karo Mas Arul. Mas Sarul apa? Saya oke Mbak Apa iki? Gawai asmara, nyanyi Saka sendiri. ngendi, saka ngendi? Saka ndi mau? Saka Oh kene, dari Mas ya. sini. Ora saka kulon aja. Oh gak Rom, adoh iku pati kono lho. Ya wis ngaturi permintaan sing urut wae ya, Cik. Iya urut ae. Ditunggu pokoknya bareng sangat tuan rumah. Monggo wonten Sidorondo Mas. Ya. Sekedar lagu lho ya, jazzing jazzong pokoknya iki, Cin. Yo. Monggo. Nyanyi deh. Karepem. Oke. Iki apa memakan korban? Kerja. Hey. Adika. Sakit tembangan apa, Pak? Pesona. Oke. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki ne dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis keton. Ibarat bubur ra bakal dadi sego. Mula ketonku iki tanpa umpama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Asik. Kabeh mau ora perlu diketuni. Janjiku mbiyen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni randane. Yo. Ora nyono sampeyan nyatani tresnamu tulus lan suci sing tak suwon sing gedhe pangapurane andum tresno jejodohan selawase. Boyu manggolo bayi. Yang dari Siwalan, yang dari Karangsari, KSP Longina Win. Yang dari Telomaan, Mulaan, Pagak, semuanya selamat malam konco-koncoku, besti-bestiku. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Bojo sing tresno welas sejati. Rasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki ne dadi rondo. Asik. Yo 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 yo. Oh, oh, oh.
DJ Bongno iki. Oke. Satu persatu permintaan mulai bermunculan ya Cing Iya, ya. brundul-brundul. Brundul aja lali Pak Edi kan kok pesona kayak biasanya di Zabir-zabir Oke. Iki saestu saking tuan rumah mboten ngersake tembang, Ibu. Bu Maresini. Napa? Sido Mukti Mukti Tayuban, Bu. Tayuban. Oh nggih. Pak D. Para pradangga niki sunan saking tuan rumah Ibu ngersake wonten langen besar raketang sedelok penatri wonten Sido Mukti. Minggahipun apa, Bu? Minggahin apa, Pak? Mas. Sik. Ya tak konfirmasi sik aku. Oke. Urusannya bayaran darah karo lek mogol. Sampeyan bayar aku sasi iki. Wis do dijaluk kabeh Rom yo. Lah aku tek mau ancem arek tembak nek ancem. ora mau weki kabeh laguku kowe ra tak bayar ketoprake lah bonku lho wis entek rumangsamu. Mas, diancem Mas. Bayaranku nganti tanggal 3 kowe tak jaluk ke tanggal 2, Mas. Mas. Nek diancem ya Rom yo. Iki pokoke iki sisa-sisa terakhir ya tak golek-golekno iki. Golek-golekno Rom go urip seminggu seh kok Rom. Nggih, monggo. Pun aturi wonten langen besan Sido Mukti minggahipun sembarang kono Pak Die sing apik, sing pantes, sing pas. Monggo ingkang badhe nderek beksa saking keluarganya Pak Minto. Hey! Jos. Hey.
jos. Oke. Sing subur makmur kemari walau Lajeng Cina. gawe murah sandang murah pangan. Jos jos. Ayo lo. Ah, Tanjana Mas Udin. Oke. Jos. Oi. Aja kleru tangga iki gending sawetara. Yo. Ngendi Ya. beda lentang rambut panjang sing putri celana cekli asik adekle agayu ning ngaplan Ya. wamis tuwek sae ora karuan ngaloreng ngidul kaya isih Ya. jangan kondangan Jos. rekasane anak bojo kaleweran hei hei So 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 so. Weh. Dino, Din. Siti ae mas ya. Oke, setengah tembang. Minangkani pamundak saking atensi ya, Oh, waruma nggih. bayi sida mukti sampun nggih Bu nggih, Sampun. kalajengaken wonten teklek. Ah, penak tenan. Penak tenan kanggo sing seneng tayuban Nggih. nggih. Biasane bapak-bapak, Pakde-pakde. Nggih. Sing nom-noman biasane kelangenane tayuban lah ya. Tayuban saiki wis rata. Oke, saya tiada ya. Ada. Apa neh iku? Jangkrik. Jengkrik lanang iku Iya. mesti. Ya, pun ngaturi permintaannya ini, urut gak apa-apa ya. Nggih. Wonten kasunyatan Mas, aku men kudu noleh rene ndak ana sapa ngono ca wong musik nonggir kene ya. Lah kan kesayanganem kan wis mangkat. Teter kabeh kene. Ya iki tak telepon kowe kenapa kok ora mangkat? Kan tak video call jebule malah jahitane. Jahitane pira 8 kok gak mau genepi 10 aku Heh, ya. 8 wae larane ra karuan kok kon genepi 10. Iya, sing penting wis tak GWS saing ngono ya saya. Oke Mas, kasunyatan. Ya, Memen idolane Mas Madrim. Kandungan juga sayang, lagunya ya dari Mbak Manten. Ini dari mana ini kok asyik ini ya? Wah, wong pakai, yuk. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa Mas Pai, kasunyataning tresno. Mas Pai, Kowe sumanding wong liya. Asik, pagak lapar. So Lampuranan aku wis ninggal kesiramu nanging atiku wis dudu duwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanku muga kowe engkang oleh gantiku ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane Iya. kembang mekarono ing ati nanging dudu aku
asik iya. Kesenyataan sampon. Karena siji ya sayang ya. Iya. Dia terus yang jadian Dek Siang juga mintanya ada kandungan belum sama dikasih. Monggo, sebesar nganteni ya Jun ya. Iya. Ini kan ternyata jebulnya. Nikahnya sudah kepungkur sayang. Oh iya. Ya sudah beralih ke garis senang-senangnya ben pesta-pestanya meriah-meriah gitu loh ya. sayang. Iya, selamat ya Mbak ya. Oke, doa terbaik buat Dek Jingga ya Ade. Mbak. Ya wes Mbak Jingga gitu nggih. Monggo. Apa iki? Aku gak nyeluk po. Pai. Jo, aku muni Ya, ngono. Bratasena kandhani Kak. Ya wes kowe kok nyanyi Bratasena. Iya, ndek Soalnya sembar- ndek sore kowe bar kedan lho ya. Gawe senengane gak ontran-ontran nganone kancane ae kok. Kamu lantas awake ben lemu ndas. Ya, dia mau tak ora saya kurung dek ya Ro. Iya tambah lemu. Iya tambah lemu ae. Ya, kandungan Mas Auri. Mas Pai. Jo. Apa nyanyi ngomong ah Mas? Masnya duet karo bojone ya ora apa-apa ngono lho Mas ben gayeng-gayengan Mas. Apa karo Dek Jingga duete kene. Apa sama Bu Marni? Ibu takon duet Bu sampean Bu asik. Nah, ya. Kandungan Mas, meteng-meteng. Bu Marsini ya. Kleru terus aku diamuk Bu Marsini. Sabar nggih Pak nggih, tuan rumah Pin, sih. Pin. Oh nyanyi Pin. Pin. Tidakkah kau dengar bisikan anakmu yang kini masih di dalam kandungan? Dia menanyakan di dalam bisikan, kapankah dia dapat dilahirkan? Dan padanya ayahnya sudah rindu menantikannya. Katakan padanya. Akan tumbuh mesra, tidak lama lagi kita mempunyai seorang bayi yang kita rindukan. Hatiku bahagia, hatimu bahagia.
Kok nyanyi kandungan kok koyoke kudu urung siap ngono lho, Rom. Isih-isih Kok ketenan, ragu-ragu ngono gaya Sumpah, urut di bojo tenan. Aku ya urung Mas, aku mang petengku gede acting tok Mas. Iki Urung lho, tenan Mas. aku acting. Tantokno lek dek iki gelem ra, Mas. Aku acting mang weteng tak plendung mau kon sembarang jeneng iso, mau kon tandur, mau kon ngeruk letong ya sembarang jeneng iso, mau kon ngarit ya iso, Mas. Iki dijamin iso iki, Mas. Hah? Apane ngentekno duit emas lho. Ya aku tak gawe. Iso kabeh aku iki. Oke, permiasaken karo Mas sama sedaya. Sudah semua. Saatnya sake Pak Dika ya Jin yuk sore Yo, mulo. mesake. Wonten pesona, Mas. Mm-mm. Mas Hari ada permintaan indahnya bulan, Mas Hari. Burung iso, padha. Alah, aku nang ngepek iso. Rapek, ready rapek. Indahnya bulan tak seindah matamu. Wajahmu Oh iya. manis lembu. Manis madu. Madu. Sapi dong. Rapek, where are you kok gak ono jawaban kowe, Pek? Gak pecat sesuk ora mangkat lho, wae lho. Tres sesuk ra mangkat, iki gajuli gatro. iya. Tuku Iya. motor paling ketara gak mangkat. Semprul. Iya, indahnya bulan. Iya, engko kon Mas Vina. Ya, pesona dulu ya. Oh iya, oke. Mbak Tan. Mas, aku sih nggak diputer mau imboi tau ora, Mas? Lagunya papat kamu mau imboi jahat gue, Mas. Ya. Triala kendrino kesari nangkat telewa-lewa si nyanyi ayu nih lo. Makasih. Iya, oke lah kalau begitu. Wih, saya nyanyi lo kowe Rom. Wih, Api Mas, gila Mas lo. asik. Sing gede sing cilik ono kabeh. Mikirkan samu Tonggul. Hey, ha, hey, ha. Baru kini ku rasakan sentuhan keindahan. Hey, ha. Siraman cahaya kasih membias dalam hati. Ku terpesona nuansa indah. Ku terpesona nada cinta.
bahagia. Sampun nggih Pak Edika yang saking kedalan matur suwun nyuwun. Perpiang sayang tuan rumah 3 tadi nak sudah atau sayang? Sudah. Ada saya siji. Mas Rapek isek kelingan apa Rapek? Rapek. Semaur Rapek. Iya, Mbak. Eling. Sini. Eling ya. Oh, eling. Duet karo DX saya. Iya, Mbak. Durama ibu ngapura anakku. Sarah, saya siji. Lali lah kok ya sithik-sithik tak tutuk sisan kowe. Lali Mas. Lagu ndek kapan kuwi? Wepong iki lho, digantos mawon. Digantos napa Pak Minto? Sido mukti sampun kula aturi, kasunyatan sampun kula aturi, kandungan Kandungan kula nggih aturi. sampun. Sing setunggal enten sewu siji lali tenan ya. Lawas banget kok. Sing lali suargane dunya.